Silakan ambil. Nah, lah kae enek panci ijo, pancine to. Pancine ijo, PCD sing warna abu-abu lho, Cok. Pesenane sapa mau? Wes kesel, diombe ni sik, Cok. Iku salah, ombe niku gak apa-apa. Iku ngombe enak iku wes lah. Mesti seger. Sing warnane abu-abu, Cok. Ukurmu dhewe. Turu ta, Turu. Thank you.
Ayo, bro. Oke, gak boleh. Harus sampai palangan atas.
Palangan perempat itu gak boleh ayo
Langsung tapak-tapak.
Ayo,
telu, kopi telu, bumbu telu. Kakak dibuke. Kamu mati. Masih ada juru masak. Oke, turun dong apa? Turun dong apa? Jalur apa? Jalur apa? Buyar, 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 buyar.